Pernah mendengar suara burung ini? Ya, itu adalah suara burung kedasi. Burung yang dikenal licik dan parasit. Burung ini dikenal licik dan dianggap parasit karena saat induk burung kedasi bertelur, ia akan menyimpan telurnya di sarang burung lain. Tidak sampai di situ, ketika telur burung kedasi menetas, anak burung itu akan mengeluarkan telur dan anakan burung lain hingga jatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu kawilujengan kagem kita sedaya. Mugi-mugi Gusti Allah berkahi dhewe paringi panjang umur, rezeki-rezekine lancar, sing diutang-utangin ndang lunas. Amin amin ya rabbal alamin. Oke, teman-teman yang kene aku arep bahas tentang burung kedase. Burung kedase ki apa? Burung kedase kuwi nek nggon Jawa arane kuwi jare sing arani manuk emprit gandil. Lah, manuk emprit gandil iki apa? Manuk emprit gandil iki dimitoske dikabarke jarene manuk sing ngunine kuwi nggawa kabar sing ora apik. Nah, apa manuk iki engko muni eneng ngarepe omahe sapa utawa ning daerah ngendi? Pasti sesoke kuwi enek wong mati atau meninggal. Lah, kuwi mitos dan memang kebanyakan wis terjadi kaya ngono kuwi. Lah, manuk iki enek sing apa jenenge ibarate pendapat spiritual yoan, aku yo pernah krungu jare manuk iki ngopo kok nggawa kabar kuwi ya kuwi nggawa kabar kematian, bahwa manuk iki sing duweni mripat iso ngerti malaikat pencabut nyawa. Dadi ning daerah ngendi wae ya intine ibarate manuk iki pembawa pesan. Ning daerah kono kuwi nek mungel ning daerah kono utawa ning ngarep omah kuwi ya kuwi bakal enek wong ninggal. Lah, engko ade ndelok piye manuke dan piye suarane. Iki mung dienggo kajian nek dhewe kabeh. Kepiye manuke yo ki ndelok bareng-bareng. Pernah mendengar suara burung ini? Ya, itu adalah suara burung kedasi. Burung yang dikenal licik dan parasit. Burung ini dikenal licik dan dianggap parasit karena saat induk burung kedasi bertelur, ia akan menyimpan telurnya di sarang burung lain. Tidak sampai di situ, ketika telur burung kedasi menetas, anak burung itu akan mengeluarkan telur dan anakan burung lain hingga jatuh. Hingga yang tersisa hanya burung kedasi sendiri. Agar dia tidak memiliki saingan saat diberi makan. Pertanyaannya, jika kalian menemukan anak burung ini, apa yang akan kalian lakukan? Nah, kuwi kanca-kanca. Dadi manuk kedase kuwi memang cara apa mulai kecil, mulai wit cilik kuwi dhek wis duweni watak sing jahat. Ibaratnya ngono. Dadi mulai saka indukane, mboke kuwi ora gelem gawe sarang dhewe ora gelem. Lah nek ngendhok kuwi senengane dititipke eneng nggone apa sarang liya, sing sarang kuwi wis enek ndoke. Dadi titip sarang kuwi tanpa sepengetahuane manuk sing di sarang kuwi. Lah setelah dititipke engko bakal netes lah kuwi sing anak-anak iku mau watak sing elek. Dan watak sing elek apa? Ketika icik urung melek wae mripate icik bayi, kuwi mesti ndok-ndoke diguwaki kabeh. Ndoke diguwaki kabeh. Padahal kuwi anake sing asli saka sing duwe sarang kuwi, manuk kuwi. Makane kuwi duweni ditakdirke duweni watak jahat ning ngono kuwi. Habitate ning ngono kuwi jahat. Dadi engko ngopo kok ngguwaki ngono kuwi akhire ben dheke kuwi engko ketika entuk pangan diloloh saka mboke kuwi ben dheke dhewe sing duwe sing entuk panganane. Dadi liya-liyane diguwaki kabeh dan apa manuk-manuk kuwi ra sadar sing duwe sarang kuwi bahwa kuwi kayane anakku ngono. Padahal kuwi udu kuwi manuk kedasi sing dititipke. Lah, suarane kaya ngapa yuk? Edit cek suarane kaya ngene iki. Nah, kuwi suarane manuk emprit gandil nek Jawane, nek basa Indonesia burung kedase. Lah burung kedase iki suarane kaya ngono kuwi. Dadi karaktere manuk ngono kuwi. Dadi engko nek kanca-kanca ngerti burung kedase
Ya kuwi ngono kuwi. Tapi ojo wedi, semua itu hanya mitos. Semua tergantung kepada Sang Pencipta ya. Nek mati urip menungso kuwi kabeh takdir Gusti Allah. Makanya rasa khawatir ya iki mung mitos dan iki aku mau buka apa to ke anehan dari burung kedasi itu utawa emprit gandel iki kok iso kaya ngono. Tapi sing memang keadaan nyata burung kedasi ku ditakdirke duwe habitat utawa duwe kehidupan sing hidupane memang jahat. Siji kuwi termasuk burung parasit ya. Burung parasit kuwi burung sing ora gelem gawe sarang dhewe, senengane nitipke ndoke ning gone kancane, terus anake yo jahat. Ketika anak wis netes kuwi mesti ngguwaki anak-anak liyane. Nah, kuwi kanca-kanca kabeh kuwi adalah beberapa pengalaman atau pengetahuan tentang burung kedasi atau emprit gandel. Nah, ya mitose adalah burung emprit gandel itu adalah pembawa kabar kematian. Maka dari itu teman-temanku ini sekedar pengalaman, semoga bermanfaat. Terima kasih yang setia ning channel Hendrik Gimbyong. Tak doake semoga lancar, panjang umur, sehat, bahagia, rezeki lancar kaya udan deres kae. Nah, terima kasih untuk bantu share, like, comment, and subscribe channel Hendrik Gimbyong, menyajikan sebuah berita-berita sing mungkin iso manfaat, sing ayem, sing ora panik, sing ora padudon, sing ora mikir politik gue. Ya, moga-moga iso manfaat kanggo urip dhewe, motivasi urip dhewe. Matur sembah nuwun. Enek kurangnya aku njaluk ngapura kuwi bodhone aku, nek enek manfaat iku ya dia sangga Gusti Allah. Akhir wassalam wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu kawilujengan datang kita sedaya. Hai guys, jangan lupa like, comment, and subscribe channel Hendrik Gimbyong. Mantap.